bloko karo kowe Yusuf. Bloko kados pundi Ndara Denayu. Yusuf. Kowe wis sak ketara nyambet gawe nang kene. Amarga Yusuf saben dina aku kuwi nyawang marang sliramu ya Yusuf, Yusuf. Yang kapingjon ora nyawang aku banjur mlebu kamar. Aku nyawang gambarmu Yusuf. Yusuf. Kok menembah Yusuf kok ora mudeng sing tak omongke Yusuf. Kados pundi to Yusuf? Aku kuwi tresna karo kowe Yusuf. Yusuf kok menembah to Yusuf? Yusuf kan malah penasaran. Gemes aku Yusuf. Yusuf. Kepriye Yusuf? Yen kowe gelem nimbangi katresnanku tegese yen nampa karo katresnanku kowe bakal tak koyake Yusuf tak tukokke apa wae tak turuni Yusuf coba tak njaluk apa arep njaluk HP iPhone 16 tak tukokke sampun larang amargi kenging tarif pajak langkung saking 150%. Napa saged lho aku dipadake wong tipes Yusuf. Satu nopo aku tak tukokke mobil Lamborghini. Tak tukokke beres mu Yusuf. Ning makone kowe gelem imbangi marang katresnanku ya Yusuf. Aku tresna tenan marang sliramu ya Yusuf. Yusuf. Aduh Yusuf. Arep gandrung ora latihan. Wis ora usah. Wis nangkep apa dadi sing atiku to Yusuf. Ndara Denayu tenan kula badhe matur. Piye Yusuf? Ndara Ayu. Kula aturi embut Ndara. Panjenengan menika sampun kagungan garwa. Mboten prayogian ngajeng-ajeng katresnan saking bala sanes. Menika dosa Ndara. Ora konangan ora dosa. Ora konangan ora apa-apa ingkang pirsa menika Gusti Jambak Ndara. Menika dosa Yusuf. Gawe nesuku ya Yusuf. Yen kowe ora gelem nuruti kepinanku, tak rada paksa. Ayo Yusuf. Aku Yusuf.
Yusuf mati kowe Yusuf.